Buta Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa sara maruta pawana bana margana Samirana lan warayang panca bayu wisikan pagulingan limo Rama Panemban prasasat ngentosi sileming palwa gabus kumambanging patu item anggen kula angrantu kados pundi kabar pawartanipun Rama Panemban Begawan Gorodahana sampun angsal damel punapa mboten uwis ngger Lingga Sugarda uwis putra siswaku Lingga Sugarda saka negara Pasir Gumelar pun bapa wis sembodo sowan ana setinggil Praja Ngastina sinuwun Duryudana dina sakmengko kepingin banget hanggayuh nur buating Gusti ingkang sinebut dening Wahyu Kamulyan mekaten Rama Panemban iya kamangka Wahyu Kamulyan kuwi wahyuning ratu miturut gagasanku Kurawa wiwit biyen nganti saiki ora bisa anggayuh wahyu awit isih ana Pandhawa. Tegese Pandhawa dadi pepalang yen Wahyu Kamulyan kuwi wahyuning ratu maknane ratune Pandhawa kudu dipateni luwih dhisik. Ratune Pandhawa ora ana liya kejaba mung Si Puntadewa. Lajeng kersanipun sakmangke kadosa pundi Rama Panemban? Ratu Ngastina wis kadung percaya marang pun bapa mula. Kapercayan iki kudu dijaga ngger Lingga Segarda. Kapercayan iki kudu dijaga. Tujuan sekawit pun bapa sowan ana Ngastina ya mung kepengin ngedhekake pertapan awiyat kene supaya luwih kuncara anjayeng bawana nanging sajake iki ana klilipe ora ana liya Ratu Mandura jejuluk Prabu Baladewa sajake Baladewa ora narimakake yen Prabu Duryudana bakal anggayuh Wahyu Kamulyan kudu mawa tumbal ndase Ratu Ngamarta Mula kowe sak wadya balamu tak kanthi Prabu Baladewa rati negara Mandura kudu disirnake luwih dhisik. Sendika ngestakaken dawuh Rama Panemban. Gerit lampit brungkat kimpul waton lanang nyekel gaman. Lading pangrising daging bathok wadhahing getih. Pilyana prajurit sing kandel kulite atos balunge. Pilyana prajurit sing sekti mandraguna pilih tanding sajroning jurit ibarat tinatah mendat jinara menter pinaku bendal binedil njundil nuringgih Rama Panemban kirapna wadyabala saka negara Pasir Gumelar budal dina iki pateni Prabu Baladewa kumrekang bala lumares Budaling pramadya kuswa warna-warna
rame gumuruh pinso ombake samudra
Ratu Pasir Gumelar Prabu Lingga Garda. Oh. swaraning wadya kang lumampah kumpul sajara watata tancarup ong dene rama parna ong dwaja miwang bending ungkung
Sang Rekyana Pati kang minangka cucuk ing Prawadyabala Weladalah ya jagat ya dewa ya Bathara durung adoh lakuku saka negara Ngastina ora kencan ora semayan kepapak kowe Anoman Antarja Gatotkaca lan bocah degleng Antasena ana ing tepis wiringing negara Ngastina kene. Bekti kula katur sinuwun, bekti kula katur wa Prabu, sembah sungkem kula wa Prabu. Bektiku katur Pakde Bule. Ya, banget panarimaku Kosik. Lah kok iki padha dampyak-dampyak arep menyang endi? Keparenga matur sinuwun. Dinten kalenggahan sakmangke sinuwun Prabu Puntadewa murca sampun sak candra laminipun. Pramila sinuwun kula kedarang-darang anyepuhi para putra-putra Pandhawa hangupadi murcanipun sinuwun Prabu Puntadewa. Lho, Yayi Samyaji murca, Yayi Prabu Puntadewa ilang lakar kados mekaten. Weh, ladalah. Slendro kang rasa, slendro kang jiwa, jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita. Nanging Anoman, Baladewa percaya aku pitaya. Yayi Punta anggone lunga saka negara Ngamarta mesti duweni gegayuhan kang apik, duweni gegayuhan kang luhur tumrap kayuwanan lan katentreman ning negara Ngamarta. Nok nggih. Lah kowe bubar saka ngendi, Pakde? Kok iso ketemu ana ing papan kene? Sumurupa Antasena. Iki mau aku bubar antuk undangan saka negara Ngastina. Ya kuwi ngrembug babakan jangkaning jagat perang agung Baratayuda Jaya Binangun. Durung rampung anggonku rembukan kelawan Yayi Prabu Duryudana, kedadak ana babak anglayoni jujul Hanusuli. Ana pandhita buta murang tata lanyo-lanyo munggah ana sitinggil kraton Ngastina. Pandhita mau peparape Begawan Gorodahana. Pandhita iki mau nunggal karep, nunggal tekad manunggal nyawiji karo para Kurawa. Kepengin hanggayuh wahyu kamulyan nanging nggayuh wahyu kamulyan mau kanthi cara mateni pepundhenmu Ratu Ngamarta Yayi Prabu Puntadewa. Weladalah bangsa telek. Antasena bocah nom dhewe cokat cakut rengginas trampil weruh pepundhene arep dipateni langsung jumangkah langsung kumrembyah. Lah kok Antarja karo kowe Gatotkaca do pating plorok nyuwun pangestu wa Prabu. Mongko kandining tumuwu salami mong awas eling ngelinga salat jatmika yen wacana putu manis mureseng seming sasama
Rikata sang Gatut Kaca Tinon Mabagarga Suta teka pira Kresna Partamanahar muji saktinira Partamanahar muji saktinira ngaglah ing tengahing delanggung risang Gatotkaca nering cipta arsa ngambah dirgantara sigra ngencengi busanane apa to busanane Raden Gatotkaca Japing Basunanda Kutang Antra Kusuma kasut padha kacerma yekti ana kuwasane dewi-dewi Caping Basunanda ana udan ora kudanan ana panas datan kepanasen Kutang Antra Kusuma apa to dayaning kutang bisa mabur tanpa lar mencolot tanpa sutang kasut padha kacerma kasut wis ngarani padha sikil kacerma lulang sanadyan lulang dumadi saka walungsunganing Sang Hyang Nagaraja dayane ngambah lemah sangar kayu aeng sarta ngungkuli pandhita tapa dadya tawa tawi tawar wis jangkep busanane Raden Gatotkaca sigra cancut tali wanda gebrak lemah kaping 3 mletik ing awiyat sumu-supen hima himantaka
Ana dongeng entik-entik si panungkul patenana panunggul apa dosane dosa ngungkuli sasama aja dindak kualat lah iya bener kandhamu lali sumber katiwasa wadah durung suwe anggonku lumaku saka pertapan awiyat iki ana wanara kusika seta tegese ana kethek wulese putih memplak piyuh kalamun bisa tata jalma manungsa ngaku sapa sing dadi aranmu tambuh marang aku mburi saka pertapan Kendali Sada dene aranku ya kuwi Begawan Anoman ya Senggono bali takon iki ana barisan segelar sepapan sing sikep gegamane ngaprang sapa sing dadi cecunduk ing laku tambuh marang aku aranku Tumenggung Salokat Katut Mbarat kekesete gustiku ratu saka negara pasir gumelar ya kuwi Prabu Lingga Sugarda Anoman ana paran nyimpang ngiwuh utawa nengen sumedya lakumu arep menyang ngendi aku arep tumuju mapan ana ing negara Ngamarta goleki ratu Ngamarta Prabu Puntadewa yen wis ketemu tak kon nyembah dlamaanku tak babate gulune ora susah goleki sing ora ana adep ana Anoman ngejak pirang dina tak ladeni lho kowe apane Puntadewa dudu sanak dudu kadang yen mati melu kelangan babu arep ngopo wani karaku entek wedine kariwanine bagus gedhemu cilik dhuwurmu ndek kopat kapitoke buntute ula tapang kejero kaya manuk branjangan cengkang kandeling kulitmu jumenggleng sudukanmu yen pancen kowe pendhita sekti tanpa aji teguh tanpa meguru wateken aji-ajimu ora ilang tak kedhepek tebiadat ta melengsati kamu guroni batangmu Anoman waya
Lihat Anoman. Hey! Sikilmu, hei, hei, lo, ayah, hei, beso, hei, ayah. Hei, lo. Hey, ho, hey, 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 wait, Ya, burung kalah. Oh. Enggak. Mati ya. Hot. Oh. Hey, hey. Het. Oi. Het. Oi. Oi. Hos. Het. Oi. Oi. Ja. Lo. Hey. Hot. Has. Jiro lu ambruk. Baik.
Ayo. Pengaraning Gong mak guru kata kaya tulung war pangriten turangga esti berkata Tuwaja lelayu Bojleng iblis laknat. Wadya bala pasir gumelar. Aku kang bakal magut pupuh Prabu Lingga Sugarda ratu saka negara pasir gumelar. Peranaan Pandhawa satus bareng ambrus 1000 bareng maju. Sabet ki perbatang dadi ndok pengamun-amun kowe.
bangsat arek. Hei. Iki sapa? Wani nibani Prabu Baladewa jenengmu sapa? Ratu Papa Pasir Gumelar Prabu sapa? Lingga Sugarda. Kowe arep apa? Ngamuk punggung nggawa barisan segelar sepapan? Arep menyang endi? Aku murite Begawan Guru Dahana. Oh, murite Guru Dahana iki raimu barang. Kowe arep mateni Puntadewa. Ayo, arep mateni adhiku Yayi Prabu Puntadewa. Ngono apa piye? Ayo minggat. Bali, minggat kan kene. Minggat. Ora gelem minggat. Yen durung kasembatan apa sing dadi sedyaku piye? Piye? Ora gelem minggat yen durung kasembatan apa sing dadi sedyaku dublak tungkak cangkemmu bongko kowe. Ah! Ayo ngantemu. Kurang gaman betati kurang sekti meguru. Ampi aku yang jelur rebutan kowe menjangan mati. 100 bareng ambrus, 1000 bareng maju. Prabu Baladewa derajat apa? Ah! Iki rasakno. Ah! Ayo maju. Toh. Mawut kang katrajang ing Dahana Wadya sangkep keprabon perang kang obro Markata ing piye Lingga Sugarda menang apa kalah pangestu paduka bapa menang kawon mula musuhmu sapa mengsah Prabu Baladewa. Tah yen gelut boten aturan, lambe tangan sikil obah kabeh. Baladewa kuwi nuwun inggih. Ladalah. Wiwit ning setinggil negara Ngastina pranyata Prabu Baladewa ora kena ginawi becik. Aja mupu rasamu mundura. Mundura pun bapa kang bakal maju. Prabu Baladewa durung nate ketanggor karo Begawan Guru Dahana. Tak tibani pengabaran ora lumpuh ragane lak guroni batange. Mati Baladewa. Jiwa mancing Oh, mati aku. Wah.
Waduh, Wah Prabu. Om. Oh. Wah, Pakde. Waduh, Wah Prabu Baladewa, paduka kenging daya pengabaranipun Begawan Gorodahana. Satemah paduka Wah Prabu mboten saged mobah, mboten saged musik. Wah Mandura, paduka nglumpruk tanpa daya kadidene linolosan otot bebayunipun. Wah, Pakde Baladewa, kena pengabarane pendhita elek si Gorodahana. Iki piye? Iki piye Pakde Anoman? Apa kudu Antasena sing maju ana ing palagan? Aja ya nggih Raja. Yen Antasena maju nandingi Begawan Gorodahana, nasibku tan wurunga ya kaya Sinuwun Mandura iki. Amarga pandhita kae sajake lagi winangka ing dewa. Lah banjur nasibe Pakde Bule Mandura iki piye Pakde? Ngalah luwih dhisik. Ngalah ora teges kalah. Ayo, iki ku narepane Sinuwun Mandura enggal dibopong tumuju ana negara Dwarawati. Njaluk tamba marang Sinuwun Prabu Kresna. Mbok menawa Sinuwun Dwarawati bisa paring kali damar tumrap lelakon iki. Yo, manut Pakde. Kabrabak sura kabrahan nanggeget waja mlintir gumbala sugal wijiling sabda Pranaan Pandhawa padha ngucireng pupuh. Sakwuse Baladewa ndak tibani pengabaran, pranaan Pandhawa liyane padha umpetan ora ana sing jedul. Ngiras pantes aku bakal neter urip, mbuktekake yen jagat ana regemane Begawan Gorodahana. Aku bakal bablas tumuju negara Ngamarta. Goleki buron laronku ya kuwi Prabu Puntadewa. Janji ketemu kelawan si Puntadewa. Ora sah dadak kesuwen. Kelakon ndak babat gulune Puntadewa dina iki. Milangkori
angin namidit milir Arum-arum lumrah banjaran sari angin namidit Arum-arum lumrah banjaran sari Dados maknyat sekar Nadem umekar Aduh retno breno Ronging sapsari Lengengan si kembang iku Anteng sejan ine madu sirmane Lukralan lesu Nideri anglar andepen Waju iberi-beri lumayan Ning awang-awang Benca ingkang rono angane ana gawan garing Petruk apa dene Bagong Wulandara dawuh Ndara dalem Ndara Musak Watara wanci bendaramu Koko Prabu Puntadewa kelawan ramamu Kakang Semar Badranaya mintar saka praja gawe bingunging para kadang Pandhawa liyane langgih to Ndara Kados pundi nasibipun Kang Rama kula nuwun inggih mboten mangertos pripun iki Ndara prayoginipun miturut pamanggih paduka Ndara Arjuna Garing Petruk apa dene Bagong aja wedi kangelan gandeng Pandhawa lan Koko Prabu Ndwarawati Koko Prabu Kresna ngibarat kreta jaran sakusire mula ora ana salahe yen babakan ilange Koko Prabu Puntadewa lan Kyai Semar enggal diaturke ana ngarsane Koko Prabu Sri Bathara Kresna sapa ngerti Koko Prabu ing Dwarawati bisa ngudari reruwet madangke pepeteng mekaten Gus Petruk iya mula ayo enggal lon-lonan lumaku tumuju Praja Dwarawati semangga kula dherekaken Gus Ono padha mirah ingsun Prihatin pas paku
kang ana tepining Kali Srayu. Nalendra ing Amarta risang Puntadewa yesang Dwija Kangka nedeng mangun tapa brata samadhi maladi hening. Prabu Puntadewa tapa brata awit arsa anyadang lan anyadong kanugrahaning dewa ingkang sinebut Wahyu Kamulyan. Sedakep saluku tunggal nutupi babahan wasanga ngeningaken panca indriya panca lima indriya pangangen-angen hamberat hawa nafsu bebayu patang perkara amung sajuga ingkang sinidhi kara mandeng pucaking grananut marang giwaning kekayun kayungyon hangayati ayaning parutama kaya mati sajroning urip sajroning pati lip layap ing aluyut pindha pecating supena sumusuping rasa jatine sang Puntadewa wis manunggal kelawan dewane gandeng Prabu Puntadewa titah ingkang cinaket kalian dewane pramila datan mokal saking wanter genya semedi sak gebyaring caleret ana cahya ingkang tumurun hamrepeki ungyan ingkang mangun tapa nenggih yang padha pinenang ya sang asih prana ya hanjugaraken ingkang nedeng semedi. Saken pereng toya yen temu yen mareng iwang sukma. Sinukarta mrestar tamtuning utama titi Iwang padha wenang ingkang anjugaraken anggen kula semedi maladi hening sembah pangabekti kula kunjuk pukulun om awik namhastu nama sidam sidi sekaring buwana langgeng. Iya titah ulun Puntadewa wis ulun tampa akarya bombong tias ulun. Ora lewat pangestu ulun mara coba tampanana. Kula tampi asta kekalih kula pundi ing mestaka handadosaken jimat paripih duh pukulun. Sangasih prana sembah bekti kula katur Rama pukulun. Iya Ismaya wis ndak tampa ora lewat pangestu ulun ditampani. Kula tampi andayani kasarasan. Titah ulun Puntadewa ana parigawe apa dene jeneng kita nindakake tapa brata apa kang kita suwun. Duh pukulun dosa menapa ingkang kula sandang menawi kula nglairaken isining manah kawula jernyatanipun paduka hyang padha wenang sampun nyumurupi ancas kula kulup Dwija Kangka iya nadyan kita ora matur ulun wis mangerteni ulun paring dawuh mangkono mau mung kanggo pambukaning kandha jeneng kita kulup lagi mrihatinke kahanan ing negaramu Ngamarta. Para kawulamu ing Ngamarta akeh kang nandhang kacingkrangan. Larang sandang lawan pangan, mula nganti kita keplantrang nindakake tapa brata. Muhung bakal hanggayuh kanugrahaning Jawata kang winastan Wahyu Kamulyan. Nuninggih lakar punika ingkang kula ajeng-ajeng ningali kawula ingkang kebak ing kamulyan lan katentreman mujudaken gegayuhanipun Puntadewa. Puntadewa ya sadurunge Wahyu ndak pulungake marang kita Puntadewa ana 12 bab gegebengan tumrap wong dadi ratu krana Wahyu Kamulyan kuwi sayekti kanugrahan
tumrap titah kang jinejer dadi Nalendra. Kalih welas bab gegebengan wau punapa kemawon Dawa Kulun. Puntadewa, wong dadi ratu kuwi kudu nindakake 12 bab 1. Teguh kelawan agamane. Angka 2 nggatekake kebutuhaning kawula kanthi srana mbrasta papa lan cintrakaning kawula. Angka 3 ya kuwi cedhak kelawan wong pinter, aja pekewoh hanggayuh wimbuing kawruh lan ngudi marang indaking ilmi. Angka 4 ngajeni marang panemune liyan sarta menggalih panemu mau kanthi sarana sarasehan. Angka 5 ngayomana prakawula utamaning para wanita awit wanita mau dudu barang dolanan ya nggih. Angka 6 nengenake kebutuhaning bebrayan kanthi hambangun papan pangibadah, bangun papan pawiyatan, bangun panti usada lan hambangun pasar kang sarta dalan ya kulup. Angka 7 ngedahana wicara lamis awit wicara lamis bisa netelne kawibawan. Angka 8 aja gampang nibakake pandakwa tanpa bukti kang nyata. Angka 9 ora gampang percaya ujare kandha kang tanpa panaliti ya kulup. Banjur angka 10 aja gampang anak mas marang Narapraja lan kawula sabab adaan nganak mas iku sok keladuk sembrono kepara wani nyatut asma Kinaryagoda. Angka 11 aja dak sia marang sapadha, hukum kelawan ganjar kudu lumaku padha. Jangkep angka 12 kulina ngunjara nafsu kang kurang prayoga, senengata padha mena prihatin ngedoi marang watak Dursila ya nggih. Sedaya pangandika paduka kula pundi dadosa pengaji-aji Bu Kulun Puntadewa iya. Wis titi kala mangsane wahyu kamulyan tumurun marang jeneng kita Puntadewa, empakna pramana jatimu tampanana kanugrahan iki ya kulup. Ngaturaken panunawit saking kanugrahan ingkang sampun kula tampi Bu Kulun Puntadewa lan kita Ismaya jeneng kita sakloron bakal sun salini wujud. Sakwuse ndak salini wujud enggal tindak nata pangrame bebantu sapa wae kang butuhake bantuan. Ngestakaken dawuh Dawa Kulun. Ngestakaken dawuh Duh Rama Bu Kulun ya. Tak paringi tetenger Bambang Asmara Bumi lan Bambang Asmara Santa. Pangudarit yasriwut Purwedi rawat wawadi yen ora sisih pandulu kuwi iki Anoman kang prapta ana Ndwarawati kanthi nggawa ragane Kaka Prabu Mandura. Kaka Prabu Mandura ya gene Anoman atur ketiwasan sinuwun
Kang Raka kenging pengabaranipun pendhita anyar katon nun inggih pun Begawan Guru Dahono. Saking pertapan awiyat srayanipun para Kurawa sinuwun mandura mboten trimah awit Begawan Guru Dahono badhe mejahi sinuwun ing Ngamarta Prabu Puntadewa. Wekasan Kang Raka kenging daya pengabaranipun Begawan Guru Dahono kala wau sinuwun. Kae pancen pendhita anyar nanging sajak nyolowadi lan nganeh-nganehi. Pandhita kang handhek nista budi candalawa dene duweni kasekten kang linuwih. Coba Kaka Prabu Baladewa tak usadane nganggo kembang Wijaya Kusuma Anoman. Oh. Wah, Latyara. Ngaturke panuwun Kresna. Pun Kakang wis mbok usadani satemah waluya jati-jati temah nirmala. Lilanana Begawan Guru Dahono tak tandangi meneh ya Kresna. Ampun Kaka Prabu, punika sanes mengsah paduka. Lho lah banjur mengke wonten mengsahipun piyambak kula aturi sumene sawetawis. Lho sinten nika? Lonjong mimis playumu melar mingkus napasmu Janaka napa? Atur wuni ngodho Kaka Prabu. Bilih sak mangke Kakang Mas Puntadalah Kyai Semar Badranaya murca saking praja. Adamel goreh orongeh manahipun para sentana lan keluarga ing Ngamarta. Aja wasu melang rasamu ya Dimas. Ngamarta pancen dina iki pancen lagi didadar kelawan Gusti sing gelar jagat. Tak ira murcaning Yayi Samyaji kelawan Kakang Semar mesti duweni gegayuhan kang becik. Gegayuhan sing apik tumrap katentremaning para kawula. Nyebar godhong kara sabar sawetara Dimas. Byak byak byak. Lunga sik. Iki patih tambak ganggeng mlayu-mlayu gawe kaget. Ana apa do ngaturi ketiwasan sinuwun Ngamarta geger. Wonten pangamukipun Begawan Guru Dahono ingkang ngamuk punggung Suratamtaha. Mila ngantos kula dumugi ing Dwarawati awit kahanan negari Ngamarta bebasan kinepung wakul binaya mangap. Para prajurit wonten ing Ngamarta boten wonten ingkang mangga puliya mengsah tanding kalian Pandhita Yaksa kala wau. Duh Kaka Prabu kalilan keng rayi badhe nandingi Guru Dahono. Aja ya Dik, kuwi dudu musuhmu. Lah lajeng kados pundi kahananipun negari Ngamarta? Ngamarta dinten sakmangke sampun boten gadah pengayom punapa Ngamarta badhe bedah. Mara coba tak golekke jago. Aku bakal ngupadi jago lewat tepining lepen kang bening banyune supaya enggal bening lelakon kahanane Ngamarta iki Yayi. Kumaling si cincin kuling saklane guru lamun amalungi boten kene wansine masakan endah bintang panjarinda mentarang lerkan ajab ing krajan Melayu kumandang makarya kumaling si cincin kuling saklane guru
Jumangkahang guru suruh sumbar lindu bumi gonjing ana ratu ngadang marang lakuku sapa jejulukmu Hi Prabu Kresna lalala wis ngerti kelawan aku nitik saka busanane kaya wujuding pandita nanging maksih muda tumaruna. Sapa peparapmu Pandhita Sakloron Kisanak Bambang Asmara Bumi. Bambang Asmara Santa ngener mlaku mangulon. Sumedya lakumu arep menyang ngendi Kisanak? Kawruhana Prabu Kresna, aku Sakloron lagi nindakake tapa ngrame bebantu sapa wae kang butuhke bantuan. Praja Ngamarta dina iki geger. Lagi kelangan pengayom karana ditinggal lunga kelawan ratune. Iki bakal dibedah kelawan Pandhita Butasraya ning para Kurawa. Aku njaluk tulung ya Kisanak, Pandhita kae singkirna saka bumi Ngamarta ketandangan dening aku. Babu marake tanding ngono son pandita li nuwe sakti mandra prawira ing Ayudya kang tanding haywalu mares tangurung sirna ndepani bumi
Yoyah nayuh Baskara titi mangsa Bambang asmara bumi bali mring wujud sekawit nenggih Prabu Puntadewa Begawan Goro Dahana badar sejatining wujud pustaka Jamus Kalimasada. Apa iki? Aku Bambang Asmara Santa bali takon Lingga Garda. Ratu saka negara pasir gumelar ora narimakake gugure. Ya kuwi guruku ya Dwijaku Begawan Goro Dahana nyoh Tampanana. Ayo bali. Gagar wigar tanpa karya Kurawa bakal nggayuh wahyu kamulyan kabar sumebar pawarta kang warata wahyu kamulyan diregem si Puntadewae barisan witing klapa siagakna cicil Bratayuda dina iki. Werkudara Kakang Kartomarma tak jaluk wahyu kamulyan tak wulungke bareng pecahing dada rangsang Paluwarti. Titir mati dening Swatama. Yayi Samyaji ingkang sampun timbul nuning Koko Prabu Begawan Goro Dahana jebul pustaka Jamus Kalimasada. Syukur seketi jumurung Yayi saking pacoban bebendulan ruhara ingkang sinandang negari Ngamarta mratelakaken. Mbok bilih kirang anggenipun sami ngudi dhateng jimat Kalimasada kala mau.
kalima sada lima sing dadi usada ingkang dados dasaring nagari. Rasa panembah, rasa kamanungsan, rasa manunggalan, rasa musyawarah lan rasa keadilan kedah dipun gondeli langkung kenceng supados ing ngajengipun Ngamarta tansah manggih kamulyan lan katentreman. Nuwun inggih Duka Prabu, kahanan sampun padhang teterawangan, kawimbuhan keng rayi sampun ngregem kanugrahaning jawata ingkang sinebat wahyu kamulyan. Mugi saged handayani dhateng kamulyaning bebrayan agung ing Ngamarta nggih Gus. Mugi-mugi sedaya pacoban ingkang sinandhang negari Ngamarta saged damel pasinaon bilih manungsa niku ora bisa enda saka perkara lan kangge ngukur asor luhuring jiwa manungsa kena disawang saka kawicaksanane anggone ngrampungke perkara. Astabrata. Surya Chandra lintang dewana Marata langit terpadana Asta Brata Sandi